SPBU Kranji belakang Grand Mall. Terus PT Maju Teknik Utama, ngaturake panuwun. PT Gas Mitra Utama. Terus ngaturake panuwun meneh PT Niaga Utama Sentosa. Terus PT Mitra Pawon Utama. Nah, Kang Angko loro ngaturake panuwun marang Maraka Square, Polsek Bekasi Utara, Polsek Babelan, Pospol Pondok Ungu, lan masyarakat sekitar SPBU Kutikilan ngatur ibnun karo poro kadek-kadek Putra Pendowo sing nengake pagelaran begikin do syukuran. Syukuran wong syukur niku ora lokak malah kebak, betul, ora roboh malah bakoh, ora utah malah utuh. Heeh, sapa sing seneng syukuran mensyukuri nikmatipun Gusti Allah Subhanahu wa taala paringanipun barokah, insyaallah panjang umure murah rezekine. Amin. Saya jaya usahane. Kejaba kuwi ya SPBU mau cakirun, upamane ana keuntungane ora mung kanggo kulawarga. Ning sak perangan ya kanggo syukuran, ya kok kanggo nanggap wayang, nggo nyeneng-nyenengke masyarakat. Ngono lho cakirun. Nah, tepuk tangan. Nggih. Sing penting mboten enten kok anu bocange. Nggih. Wong syukuran, wong sedekah ki melarat ora ana. Ora ana, ora. Pengumuman. Ya, mbah-mbah piye iki gelem slametan, gelem jenang sungsum, jenang sengkala. Nek daerah nggen kula Cepu Ndoro niku nek weton-weton nek renek tumpeng ya cukup serabek. Ya, diterke kiwa tengen dini ya ora melarat malah barokah. Ya, kalau nek duwe rezeki syukurana sedekah. Wong sedekah wong syukuran ki renek sing melarat. Sing melarai melarat ning alam donya ki mung sitok. Apa? Gendaan. Niku cara basa Arabe al-nyenuki. Ora enak iku wong Arab kok al-nyenuki. Wah, bingung sedekah ora melarat, wong sedekah ora melarat. Ya, kejaba kuwi Cak Kiro. Nggih. Sedekah kuwi ora ngomongake apa ya? Bondo donya. Bondo donyane ya ana. Sedekah, sedekah bumi iki ya ana. Oh nggih. Ana. Nek sedekah bumi liripun kados pundi? Sedekah bumi kuwi kaya ta. Wong tani bubar panen kuwi mesti ngeneke bersih desa. Sedekah bumi ngaturke menuwun marang Gusti sing gawe urip sing nyipta bumi. Kuwi dongane gampang. Ya Allah, ngaturaken panuwun tanpa upami do Gusti dene paduka peparing wujuding bumi saged murakati sedaya para umat. Lha apa salah to kuwi? Ada. Salahe nggon ngendi? Nek diarani musyrik, musyrike nggon napa? Ba, sedekah bumi kok diarani musyrik? Coba pikir tak kirun. Niku padahal ngaturake panuwun dumateng pangeran Gusti Allah ingkang maha tresna awit anggenipun paring bumi ingkang dipun lenggahi rinten lan dayu. Iya. Lah nek enten sajen iki kok jadi ngajeni demit. Sik. Nek ning sajen piye? Jere ngajeni demit. Saiki kowe wis taruh demit apa urung? Dereng. Nek urung tau urung ya aja omong. Eh, lah iya. Sajen kuwi penyajian. Mula kono ene gedhang, ene telo, pohong, pari jagung kuwi biyen tumpul saka bumi. Lah ya kuwi mau dongane sing diucape mau lho. Ngaturaken panuwun ya Allah, paduka peparing wujuding bumi saged murakati sedaya para umat. Wujute gedhang, telo, pari jagung kuwi biyen tumpul ning bumi. Apa ene nandur pari kok tancep ning ngendas? Yen ngoten niku wujud syukur, wujud napa niku mamerke. Iya. Kulo pametune bumi. Lah, sebabe apa? Menungso kuwi ngidak-idak bumi, nguyui bumi, ngisingi bumi, mangan sego maune pari tandur ning bumi, sok nek modar menungso kuwi ya nyemplung bumi. Sekarang pertanyaannya, pitakone, wis apa urung ngaturke penur karo Gusti Allah nek mate bumi sing didek-idek mau. Ayo. Bumi malah dikeduki, dijikui biji besine, dijikui batu barane, jikui emase. Rumah sana pake moro tupane, po. Kau ngatur di syukur yang ragilem. Wuh, adiknya kau yang unu kok. Subar umuk.
Lah ngono kuwi lho Cak Kirut. Monggo silahkan. Ning kowe iki bersyukur ngaturno penuwun nembuwa karo Gusti Allah. Ngono. Jalaran bumi iki sing gawe iki dudu manungsa. Kuwi ciptaan Allah, gaweane Gusti Allah. Ngono. Aja enak e. Ayo jaga kelestarian nggih. Iya. Keseimbangan alam perlu. Perlu. Niki gantos sing ical bapake. Rian udah ada di belakang panggung Pak Edi. Monggo, rasa ini bapaknya genten sing ilang. Mula atau mula? Ini dua anak itu yang hati-hati sing gula mentah, ya sing temenanan. Nyita itu gampang. Mula lagi mbok ini, walah. Lagi mbok ini. Walah. Entah kono, entah timi ini kono. Gak piye lu mau, so cukup ini piye. Genten pake sing ilang. Ya, Cak Kirut. Nggih. Saiki anu apa ki pupung iki Pak Darko kepareng karo juga Cak Kirut. Monggo Rama Sudarko Prawiro Ida. Kalau derekaken monggo Rama. Yo, disepuri ya. Yo. Ceng dong, lo. Kalau aku lak penjaringan lak pidato. Nah saat ini penjaringan pelatur tiga panggung ini kok buat tapi gatos pulau banding pun dabo dari pulau. Karapan pulau saat ini pekeliran layangan pulau bareng pun tuwek ini berbun pak. Tambah orang karu karuan. Rakan rakan. Kalau ada pulau jual periksa ni gua ujuk ujuk penjaringan ngetoke berhalo. Loro gue gede ngungkuli galang ini ceritanya pripun iki wau dialue sinten kali sinten kok enten blalalala lagi kenceng gong sing nonton lagi pun kacuke kula niku lah galang sing seneng gawe kisru dadi penontonnya pancen kula ajak mikir ngaten lho Pak Darko kenapa bisa begitu saiki Kresna kene ngopo kok bingung apa nek Kresna bingung ra entuk mau presiden bingung kowe oleh kok dalam bingung ya itu dalam bingung kan gak itu aku tuh selain dulu kalian pelok gak itu gak sakit bila panjang pula dame apa ya Pak Darko sanggit pula bedo kali rumien rumien pula pun dipunduti Mas Kudang lakon sobo juga niki rumien enten ngerintahkan kujang dulu oh iya kita ngerti waktu goni ya iya ngatek bubare tekan setengah enam esuk padang kencar-kencar ini kok sepuluh gue persis cengkok guru kula kinarto sabdo nah saat ini kula nganggo cengkok cengkok kula dhewe nggih niku kula otak-atik dhewe kula maca buku yen cerita Bomo Karya Bomo Karya niku Gojali Suta niki kula cermati terkula tulis kula damel nggih menika lakon bengi niki ngaten lho Pak Darko kula Wisnu niku karo Kresna yele-yelan, ngoten lho. Pancen ngoten nggih. Bukune niku nggih pancen ngoten niku. Saleh menyalahkan ngoten lho, Pak Darko. Padha mek kahanan saiki. Lah nggih. Padha kok saiki ra saleh menyalahkan Pak Darko. Nggih. Ha nggih. Niki mau pripun? Cak Kirut niki wae. Kula kira di judek kok. Pripun to? Wisnu karo Kresna kok bantah terpadu. Mongko niku dewane pengayoman. Ha nggih. Jebul mboten ten kahanan tok ki biyen wayang kulit dienten sing engker-engkeran. Lho, ana. Lah piye to? Wayang kulit kuwi mula diarani wayang kuwi bayangan. Dudu bayangan sing disalang saka mburi kelir ya Cak Kirut. Bayangane wong urip kuwi komplit ning nggon wayang ki enek. Nggih, mugi-mugi engkel-engkelane Kresna ku ndang rampung. Nggih. Meneh kok wayang kulit jo meneh kok pimpinan. Nggih, baca pengrawit ya sok engkel-engkelan. Oh, kerep.
tenan itu saking katai tiang bingung itu lagi monggo sing ngarep ngadit sing guri lunggu ojo lagi itu ini ngamur balik ya iya monggo pokoknya sakit kerso piyambak-piyambak ingin kinten-kinten ingin ngajeng ya monggo ini ngari-ngari isung guri sing ngajeng lenggah nah ngakak itu pada semakin ketinggal sedayani pun penjirinan sakit ngerso ketentraman mungkin nek nopo kanan ini tentrem anggen pulau nyambut damel lagi saya pulau sakit nyibur penjirinan ya ngono ora Pak Kirun amin iya yang layangan dalu menikah elok sangat tenang layangan manggon tengah kiwa tengah dirubung warung ya nikmat di nembir ini kalau itu lokasi layangan kok penuh kayak gitu aku ya tahu neng lokalisasi oleh ini kok duduk bakul panganan mateng nih kok lalahan ngomongnya kok kelahiru lagi warung mubeng dan barokah saya itu ini syukuran dalu ini aku nek ini urung tahu kok penontonnya sepi urung tahu sih setahun kepungkur lakonnya kayak lakon gede patine kumbo karno malah patine dosa muka wis tancep kayak cerk udan berses es tenang sih abul haa coba Pak Jarko kepareng kok paling ular-ular Pak paring ular-ular arpen monggo menapa sak keparengipun nggih pesajan mawon jujur iki mawon menika mangke kula boten kekatan menapa nggih tetembangan jalaran lamparan kula dalu niki jujur mawon awrat Mas berat nek cara simbah-simbah biye lakon ngaten iki boten gelem sak-sake estu niku kula jaman patine Abimanyu Abimanyu Ranjab nggih sing paring dawuh Pak Darko Pak kula gelem nindake pati ini Abimanyu, Abimanyu Ranjab ini kula jaluk saja, kula mang belasnya kebo bule saya itu be Pak Darko Boten saya itu nih begitu Pak uang ya, kalau berdedek nyawang kebo dibeli lagi sepisan itu seminggu lah yang ada ya oke maka Pak Darko, paring-paring arah-repen ingkang kinten-kinten menapa ini? Wonten pimulang-pimulang ingkang kamot wonten surau sing tendang maga Pak Darko maji beda timure tembang lawas ini coba pak pun mangsuli sepisan kas supaya arasipun menika peleng wajibe wajibe tadi pulang ikan kamot tembang wajibe dadi murid ini mau apa pak? Anggi wajibe dadi murid murid ini
bocah sing agi nang Sukawruh. Nggih. Nek cara jawane bocah nang Sukawruh niku wong nang Sukawruh niku ngantek tekan Pati. Oh nggih, nggih. Wiwit cilik ngantek tekan Pati. Kudu nang Sukawruh, nang Sukawruh golek ngelmu. Nggih. Mula jane menungsa niku jan-jane murid nggih. Nek dadi murid nggih kudu ngoten mriku aja mlincur nggih. Dalam senajan kados pamantep nggih tetep kudu sinau. Nggih, nggih. Sinau iso maca, iso nulis, iso sinau kahanan. Nggih, kira-kira mboten. Oh, nggih, pancane. Nggih. Sing kula senengi yen wis mari larane kudu lah bu. Kangge nek tembange cah sunat. Lho pripun, Pak? Lah cah sunat iki piye? Yen wis mari larang. Kuwi Run, kuwi Run. Mlebu wis. Run, kuwi Run. Lah aku ya gak pake mugel lagi. Ning jebul kula metik dawuhipun Pak Darko. Nggih. Menungso kuwi murid. Ya kudu tetep sinau. Dados menawi nyawang ingkang dalu punika gelar acara nggih CV-CV utawi PT-PT wau jangan dilihat suksesnya namun dilihat sinaune dilihat gumregut gumregete niku wau ya kondang dhisik nek perkara mbangun iki kali Mas untung nibotani nibotani ora guru jumbuh. Enggak kata lho tembang sing jumbuh kali kahanan sak iki wonten. Apa? Wonten belok barang, belok barang. Coba iki belok barang to. Apa iki? Gundul-gundul pacul-cul gembelengan nyungki-nyungki wakul-kul gembelengan wakul grip yang segane dadi saran. Wes, kowe percaya ora? 10 juta kamu dikai gundul-gundul pacul. Lah Pak Darko wajibe dadi murid. Nyembu kanan kula nggih nembang gundul-gundul pacul niku. Jumbo kali sakniki. Pripun? Ceritane pripun? Gundul-gundul pacul tiyang nek gundul sirahe ngresiki rambuté niku mesti diruwat. Ya. Munggah kaji tahalul akhir ngresiki rambuté digundul kudu resik. Ya. Mun wajibe bangsa Indonesia mulai pimpinan ngantos rakyate sing tengisor presiden ngateki wayahe gundule sirahe pertobatan secara nasional. Ngersi badan ngersi jiwa raga. Gundul-gundul pacul gemlelengan. Mergo nek dadi pimpinan dadi rakyat dadi menungso urip ning alam donya kok gila-gila gemlelengan heeh leh nyunggi berkat mesti kutah saratan rata iya heeh ben rezekine ora kutah saratan rata ayo gunduli sirahe iya entuk gemble ora ora gemlelengan iya sing digundul namung dhuwur kok lho nggih Bu lho kok sik iki kudu lurus iki bocange iki kudu diluruske sik. Wek iso gundul iku iso ngudari lho, Ron. Sing digundul lho namung sirahe mriki aja kok wulu nang tentol barang dikeroki ora ya. Dan iku lak sing gundul. Gundul. Ya insyaallah. Tenan. Mas Kirun, dawuh nek nyawang kahanan kaya ngene iki terus dijumbake karo tembang mau. Ya ta? Nggih. Iki aku yo duwe catatan tembang yo isih tinggalane Raden Ngabing monggo warsika. Tenan. Ana. Heh. Iki pilok barang. Iki pilok barang. Nggih. Napa niki? Napa? Nggih. Nggih. Gabuh. Nggih. Niki. Jamane kala tentu ngisor dhuwur geger padha patu. Ora cetha iki piyayi apa maling ilang kamanungsanipun ana wong mangan wong siji nomor loro berkate bumi mampruk
hartane wong sansaya ndelarung datan kena tinahanan malah dadi ambyuk samya ambet liwung kaya wes kersane manon telu ubale pakat tidur cimirep ing bujo datan mundur kang pangajar prasastyarjo talakardi aku melepur si ningkur ora pojo dadi obor bocah niki-niki ga cakirun maknane kira nggih iki berkate bumi mampruk bumi iki wis mampruk ilang berkate saka olahe menungso mergo hargane wong saya ndelarung karepe menungso wis ora karu-karuan datan kena tinahanan malah dadi ora kena dipambengi malah saya ngobrol-ngobrol ambyuk samya hambek limung awis saka kersane Dewi Manon mbok menawa lelakon iki awis saka kersane Gusti Allah nah ubale pakar tidur karepe ati angkara murka sinir ping pucuk datan mundur wis to didongano lambene kate jebrot to nah ora bakal mundur kang pangajar tekse wong pinter prasastyarjo talakardi wong pinter-pinter ya wegah arep ngandani talakardi wis wegah nyambut gawe agama lebur siningkur ora pojo dadi obor jane agama iki dienggo nentreke ati nek saiki agama ora nggo nentreke ati dienggo perang nggih napa mboten nggih jujur mawon beda sithik nggih beda sithik padu terus mateni wong lho iki lho tak kirun nggih sing aku ora setuju monggo nek ana sing beda kira-kira wong iki mlenceng saka pakeme iki nek ngandani sing becik adhedhasar kawicaksanan karo katresnan pancen sapa sing wani ngowahi pakeme agama Islam harus dihancurkan tegese sing dihancurke iki dudu menungsane sing kleru kuwi mau dibenerke diluruske metu dalan katresnan ora kudu mecahi apa-apa ngrusak omah ngobongi mobil ora kudu mateni wong apa nek mateni wong iki wis kondang wis apa kuncara mateni tanggane wae lho ada pancen-pancen perang go nyang luar negeri nyang Mesir kono nek Iran nek ora ngombo ya nek Libya apa nyang Libya kono ibu pung anget-angete lha iya lho saiki lho mateni wong tanpa nganggo urusan iki bakal piye ya kita nono mas eneng donya iki ra bakal iso diadili mergane hukum sampeyan bobrok remuk bosok ini hukum sampeyan nih nek awake dhewe adhedhasar agama enten hukum sing langgeng mas sebab yo apa kono surane duit rane ngamplok kono enenge yo pakati sampeyan eneng donya apapun yang terjadi wis kuwi bener apa rupo nek kowe ngilangi nyawane seseorang kowe bakal entuk bendune Allah sebab sing mateni manungsa niku nggih Gusti Allah niku mboten sampeyan mas iki mangeling-eling pun mung niku mawon omongan kula niku jare tembange jumpeh banget ning pun kula niku mawon sing kula jiko dadi yo napa nggih pepiling pepenget sampun ngantos awake dhewe niku gawe kapitunan pian ngeten piye tak kirun nek kula nggih monggo mapanke darmane dhewe nggih leres nek sing wong murid mesti hati nuranine mesti taksih wonten ingkang widadi insyaallah diparingi sabar kememen eling lan waspada selamat fitin ya akhirah Allahumma amin. Jangan patah semangat. Betul. Tetap semangat. Ya. Apik tenan. Nggih. Matur nuwun apa kirunan. Tapi Pak Darpa pun wajibe dadi murid tok to Pak? Nggih, nek paringi napa pangkon napa dandang dulur napa napa ngaten lho. Monggo. Iku lha niku jajane bloko sutoman pun kangen kare pitingan. Berang-berang sasi orang ketemu terus nek boten palaran kok ora peleng kok mangsane. Di selora ya. Lah.
Beni apa mbek Mas Kondang iki wong antek serak ngene. Nggih mboten apa-apa. Mumpung sak sekedane mawon Pak Darko. Pun. Na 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 na. Ya kan ya. Tu tu tu. Nah, nah terus saya Pak. Astu, kula tahu napa nggih? Napa roh gen ketoprakan niku entek ketoprak palaran. Maka ratune jempalaran. Kakang Paten Dora Harjo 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 bulan sekedar nguyuh ora ditung-tung-tung sampai kentekan Harjo eh apa jambi tu mengkat itu mangkat sekolah. Kaya ngene kasane wong dadi murid.